Alhamdulillah. Ini saking niku kitab Ihya juz kalih. Nggih, juz kalih nak cetakan DKI niku halamannya kados kalau cetakan kitab Darul Kutub Ilmiah halaman 536 ya. Nah cetakan Toha Putra itu 108. Ini jelas juz kalih derek Kitabul Halal wal Haram. Derek Kitabul Halal wal Haram. Derek sub bape ini bagian bape ini itu Al-Manatusani atau Al-Matarusani As-Subhat nih, sedikit Filatus Subhat. Bun kula waca niki tetes kitab halal haram itu kitab Ihya. Tetes Ihya itu dibagi beberapa kitab. Ada kitab ibadat, terus wonten kitab muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan ini perlu kalau sampaikan tentang jenengan termasuk makalah ini kalau tasyakan ketika kalau teng Raudhah, kalau teng Mekah. Makalah ini kalau gawa ngalor gitu sampai kalau boleh alamat bahwa benar-benar Allah ridho kalian makalah. Gini dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu dia itu Hujjatul Islam. Termasuk yang diterkenalkan, bukan terkenalnya, diterkenalkan kitab Ihya itu jadi ini kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih. Tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayat yaumin biyaumin. Sementing iso mangan cukup sedina. Kalau balen malik. Pokoke kalau suwon iki ora urusan tersinggung-tersinggungan. Ini ki ilahi kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayat yaumin biyaumin. Yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku sumayu adilika mungkin kalau waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, sumayu adilika ila sukutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang musma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400.000 itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Yaitu ketika Imam Ghazali nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayat yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri. Menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling mbek koruptor mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik orang saleh. Akhirnya kadang wong salat buruh wong ra salat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong salat buruh wong ora salat.
Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram ya, Dzulqa'dah atau Hijjah Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti sakniki nggih ngoten, gede di dhuwit 20.000 wis seneng, berarti sesuk ijek mangan. Tapi saya punya orientasi li ilahi kalimat itu. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita. Sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama itu dianggap. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil kubri, kata fatwa itu sangat buruk, goyah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin. Nek menawa baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut ngono ngono ae angel temen. Nerangno sampean gak dikek harapan terus motor gantok. Kadung elek pete. Dadi pikirane ku narantuk sampe ora. Tapi ini hukum. Loh saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau beras kula karek sak kilo, cek ngrumat santri papat. Niku kula bagi. Lho pas niku ana sanca kula badhe modho Mekah kula sangone. Di pikiran kula sederhana. Lho kujuran melarat nyangon iku. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ning Mekah kok setuju. Mulane aku melarat tak sangone. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah kowe kan ora anggere melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat niku awet. Anggere kelakuanmu cek ngono wae awet. Wong syaratnya wong ada jalan keluar wa may yattaqillah Allahu makhraja. Angger takwa iki jalan keluar ya pengira. Nak mbok mafhum sing ora takwa ora pati dikai jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah, termasuk mau wis kere ego. Mane jare Nabi dunya cek selamat itu syaratnya sing sugih lumo, sing melarat ndongakno loyal. Di zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek. Nah ini fatwa Imam Ghazali, makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya, cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang-orang egois menurut awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi. Ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju. Memang harus begitu. Yaitu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan nah kalau sampean tanya, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Pun kalau hitung, kalau ini peneliti, dia peneliti tekstual, dia peneliti usul, ini pengira. Kalau bayang no, kalau kan anak kiai butuh kiai, ini betul betul sombong, kalau anak kiai butuh kiai. Kalau kita ini, kalau sering rapat madrasah memimpin, berkali-kali, betul betul raketon. Guru-guru tak omong ini, wes lah, kowe ngandel aku, kowe nyiapno duit go kaji. 3 juta, kanggone keluarga dadine 1 juta. Engko balikne 2 juta, engko anak loro dadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medone 1 juta. Tetep pas rapat madrasah kowe iso mikir. Tapi nak ning omah ora ono duit 20.000, kowe iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, musuh aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Kau sentak kan tontonnya. Saya rutin nabung tiap bulan itu. Biro kan, satu angel tontonnya. Tidak menurut saya, ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal ban 1 hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang. Ora usah nyindir, kowe merokokan terus ora usah, itu terlalu ekstrim. Nah itu sebenarnya tampil itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan sikoh, ngomong apa? Mutawatir, pasti berita itu benar, ngomong apa? Mutawatir. Aku bayang no, misalnya saya seorang ustaz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000, terus sak ulang kan berarti 300.000 ya? 300.000, berarti kalau 6 bulan 3 juta gitu.
Setahun kan 3 juta. 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta gitu. 1,5 juta. Bener? Soalnya 3 gampang ya 1,5 juta jadi 710 well. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin nggak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira teke nempel endi? Ndak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas ngurus mesti duit sing mbok ora krungu. Enggak, ini yang bayangkan kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel loh, ratri mau tambal ban base, tambal ban ontel. Tapi contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ampar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah kan nih. Pengemis kok istrinya. Coba hitung, satu hari saya ketemu, sabulan berapa? 1,5 juta. Setengah bojo telu cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyebutkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik. Dan akibatnya nanti hadmu hadaddin akan menghancurkan ini agama. Karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusak. Karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang. Nah, ini monggo boleh mulai ngaji niki. Pokoknya sampean sering Fatihah malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa Fatihah wis teko dhewe ora usah di Fatihah wis kenal. Terus malaikat Mikail sering Fatihah. Kalau di malaikat maratem ora bensin-bensin, aku gumun, betah ngelok kok apa. Jadi Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidid dzalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala sholihin. Ini yang paling kita takutin, apa syaukatul fusak ala sholihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir, burono mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat deres Quran mok gara-gara iku jadi kula waca mau sampean ora percaya kok sinau niki nah iso ya cukup tak terangno iki tapi nek nentang kuala tenan ngene tak dudono alamane kok cek nentang kowe ora sinau kandhane sinau ora kula waca wa amal ihtimal al khamis wa wa al kisar ala qadril hajat. Kedua, bener kitab itu halamannya kacak-kacang. Pencetakan DKI halaman 500, halaman pinten 147. Dan kitab Pulau sing Toha Putra itu 108. Pulau gak ada kitab Ihya niku sekawan loh gitu. Beda cetakan sedanten. Kuwatir nak cetakan sitok salah delok sitoke. Sampeyan salah orang kan gak roh, aman. Perkumpulan itu saking GR kula gede. Angger maca kitab ora iso iku protes. Kok aku nganti ra iso wah. Iki salah cetakan. Aku kan bener ra iso. Saking gede kula iku angger aku nganti ra iso maknani iku salah kuno gitu. Mangkel. Iso nganti ra iso iku. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Ayo, nganti ra iso iku. Wah, jebule tak delok cetakan liya keluwen lah. Kadang ra ono lane, mesti ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu tak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng mbek DKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nak kados kitab takrib malah lali kula jumlah ndur piro? Puluhan mungkin. Dari
Mulai sing tulisannya ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku. Kalau nanti sinau ikhya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal guys. Apa tawadu orang mesti ono sing salah. Mosok aku ora iso aneh. Padahal dulu dibeli cetakan itu kok. Cetakan itu kok. Salah. Gara-gara trauma niku kalau gak ada cetakan macam-macam. Sampeyan enak gak iso. Siasa wae tenang. Golek terjemahan-terjemahane salah ya ora pisan tenang. Penak wes kok sampean ku penak. Coba tembus warga mergo fadhole Allah. Wes penak. Ora ono syarat tembus warga kudu ngale kudu ngaji pokoke anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Pokoke gelombang kedua wis marakno ati. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca ikhya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Baik pengumuman gelombang kedua guys. Masih Abdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para baru. Tapi kayak kudu rido iku kersane pangeran apa? Mbon iki kula waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ono cadangan ono napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula tas wis mikir. Pemene sampeyan. Ya iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora kediman kok khidmai. Ini kula waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dekne zuhud, al-iktisar iku ngringkes ala qadril hajate ing atase kadar sak hajate. Mal iktisabi sertane mergawe ditori kisari lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Bahwa alladzina narahu laikon bil wara. Itu saya tak anggap paling layak yaiku jenenge waro. Ini mayuri disuruh kotorikal akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat wong mergawe sak kadare sing penting halal. Dan itu bagus lima yuri disuruh kotorikil akhir. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ini ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno iki la fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan, sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Ya. Nah, moto kudu waroi nganti i, yang cara bahasa Indonesia waroi itu perkarane elek, ponorogo, repot. Jajane nek cara bahasa agama waroi itu nak disukun wakof, itu yo waro. Nah, tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek. Mas aku tuh waroi itu perkarane Mas. Karena utek elek malah salah paham, malah repot meneh. Ya itu kali kok salaf sampai salafi saiki wis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok koyo Lirboyo sarang jeneng pondok salafi. Saiki maknane salafi ku ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik Mustofa wong pilihan, saiki ya Mustofa Jegot ngono. Saiki ya apa? Mustofa Jegot ngono. Jadi donya ku sapa? Berubah. Ya yo dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadoi dosa iku jenenge boni rumokno. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waro dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, enggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu enggak boleh difatwakan secara terbuka. Bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz dzulama tantaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang dolim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor-koruptor surok saiki maling anak maling pitik jentuk duit sithik anak maling duit negara. Pemenang maling aset-aset negara.
Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali. Nak kowe nyarano wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk go waroke oke. Tapi akhirnya dunia dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh. Dan itu awal dari pelemahan agama. Wong ana mesti mangsa mau kowe juga terus kodang. Wes. Ben tak bujarno ning akhirat. Masa jenenge Mustafa lah. Mustafa palsu wae. Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad, Mustafa. Mustafa liyane opo? Gak usah wedi Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkara ini sepuh, nopo? Terus orang hormati sepuh itu, dosa. Wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lagi wong akeh. Wis iki kudu dihormati wae. Wong bingung ya wae dihormati sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin yaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna aidiyad dolama tamtad du ilas sia. Wong nak sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saya ini misalnya sing dolim kan ya kepengen duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa rai no wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate ndek kanca. Pernah janggal. Gus, biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir kok ada hadis kadal fakru ayakuna fakir mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh ning gone non muslim. Delah isane ku nyuper anggere dalu kon ngetero ning niklak tangisan. Waduh, aku itu zaman mondok ngaji al-isti'anah ala maksiyah. Nulung maksiat iki ngetero wong ning maksiat. Mok krono tugas mergo aku supir. Nangis. Piye iki kejadian. Saat ini nggak ada pulau tobat wis ora tampa, wis kliwat. Lane cangkemmu jelek. Hadis itu cocok ra cocok kowe kudu iman nek iku dawuhe Nabi. Coba kowe fakir dikritik kowe mutung. Itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakru ayakuna kufron. Bareng ngalami jadi buruh non muslim. Kon ngetero nego-nego maksiat. Tangisan. Lu kan ya ora suge. Jadi pakai sampean orang ulama terus roh hadis fadhailul ulama gak terima. Oh ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula lah ya rapati siap lho, mangsamu kowe tok sing ra siap. Aku lah ya ora siap, aku ora suka kok mangsamu. Cuma lu ora siap kowe kan. Aku lah suka lah kan rahmat. Tetap makmur lah kamu. Tetap diurusi pangeran waktu itu, senang arah terlantar. Kemudian sebenarnya akhirat apa gaya kula bener. Mak nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwa aku ya biar. Ya itu tadi, kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang menjadi fair, itu bagus untuk waroi Anda. Itu bagus untuk waroi Anda, untuk sikap hati-hati Anda. Tapi masalah urip itu dia musuh. Ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik. Dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Iku masalahnya kan ning kene. Mane mikir awakmu tok. Masa mus kondang tuh. Ngaji, ora iso ngaji. Ora iso ya anut Gus Bakse, sampeyan nganti ke alime padha terus andure. Lagi sowan aku mun terus mun bebas anut iki mun padha alime. Wis ngono. Dadi kan kula lho seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang tak muni yo. Tapi nganti nang akhirat kira saja syafaat ngono bengok-bengok. Paham? Jadi ini jelas Fatih Imam Ghazali walakin la wajali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma. Mergo li anna aidiyad dzulama tamtaddu ila ziyada ala qadri hajat
fi aidinas wa kadza aidis surrok. Masalahnya saat orang soleh itu duwe sak kadare, wong dolim-dolim kepengen berkuasa lebih. Dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh jadi buruh, sing dolim jadi majikan. Wa kullu man ghalaba salaba, wa kullu man wajada fursatan saroko. Akhirnya anggere wong sing menang ya njupuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing soleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya. Niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca mboten nurut ya mengke golek jambak. Terus baris ke-8 apa pinten. Terus wa ammat tadyi fa huwa annama fadula anil hajat minal fawaqih wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri aw yutrak hatta yata'affan. Fa innal ladzi khalaqahu huwa minal fawaqih wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim fa kaifa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene dari Imam Ghazali. Karo diri iwakne segara iku waki. Ngono iwakne segara kan akeh lho mesti tongkol bareng. Melon do waki. Nah wong mau mangan kodril hajat, misale melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pangeran gawe aki liyane kudu dibuakne segara, mergo mangan luwak. Gak oleh lho nganti buantek mergo namaan koyo rugen nganti warek-warek. Artinya ngene lho, umpama wong dikon mangan kodril hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buak ning laut. Perkarane wong mau mangan kodril hajat. Harus saja misalnya saiki misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Jadi semongko sitok tak pakan aku Ruhin Mustafa Mas Tri Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah berhubung liyane sak dhuwure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali ya kowe buakne segara haram. Gak luweh. Agak luwih napa? Menjadi Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri aw yutrak hatta yata'affan. Nah kon ninggal nganti mampu. Mergo wong kok disaranno duwe ala qadri hajah iki. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bon niku baris ke-12. Ini sing ada tanda-tandanya. Terus summa yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Terus fatwa itu summa yu'addi mongko nuli nekakno apa dari kamu mongko fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila suqutil haji mari gugure haji wa zakat lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al maliyah kang bangsa dhuwit. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sontok. 1 sontok nanti kalau hitung duit saat itu 3 miliar 600, bener? 3 miliar 600. Ini hebat Imam Ghazali, ingatan maksudnya, ini rumah nonton. Awas mesti nak kanut. Nah dia ane ranut pantas, kau motongannya kusuk berada. Jadi nak ranut mangkel wong. Nah dia ane ranut ketara kau roke nak melaku wanita itu. Terus santri ranuro itu pantas. Nak melaku dilo jebule gak apa? Nurut itu kan ngenyek uang tuh. Mesti jujur banget. Nak nurut ketara. Pokokan gila-gila kalau gitu. Antas saya cara nurut. Lah Mustafa kan duwi lho nak mlaku ramle gak jebule. Gak nurut kan mangkel wong. Nek tak wajib nurut tuh Mustafa. Saiki mesti tak bedheki. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar. Iku bayar kafarah wis fa kafaratuhu it'amu asyarati masakin. Min ausati ma tutimuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah nek wong kere kabeh mau cukup mangan sesuk, nek wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nek melanggar sumpah ku bayare ngekeki mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk. Lho, berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kere bisa. Paham nggih? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamattu mesti bayar haji, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus kowe melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dik kula yo 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali kok ngamuk, ini tidak udah ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae fa kafaratuhu it'amu asyarati
masakin. Nah saiki nak wonge mau duwe kifayah tayomin biomin, mau duwe cukup sesuk. Iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misalnya ana wong dosa wae cara pangeran iku tetep falak tahamal aqobah wa ma adroka mal aqobah. Ki nak dosa make syaratnya iku kudu mau fakku raqobah. Merdekakno budak, jebule duwe ra cukup. Au amun fi yaumin di masghobah ngeke mangan, duwe ora cukup. Terus wong apik ku sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu. Jebule dhekne dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah, cuma dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah, sing zuhud ben krungu awas nak Mustofa ranut. Bijarno tenan. Nah, roken oleh ranut ya eling-eling ya, terus gayane wis gaya ngoten. Nah, iku wae anut apa meneh itu. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafarah, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru. Wong mok kon miliki qadra napa hajatihim. Wong kon mok miliki jatah mangan sesuk. Terus dawuh Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil kubri. Fatwa itu elek banget, goyang entek eleke. Napa entek? Fatwa kok kurang ajare ngono. Fatwa kok kacau ning. Meskipun kita sebagai orang zuhud, kita sebagai orang sufi, anggur di situ pangan sesuk ya syukur. Sama nak warai gitu, kalau tentu hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Ya saya hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Misalnya saya yang saya alami. Kalau niku tiap 1 bulan itu biasanya beli beras misalnya 50 kilo. Cukup beras 50 kilo, bojoku tak kei duit kira-kira cukup setengah bulan. Jarang nak sakulan. Selain duit ra cukup ya kesuwen oleh tawakal. Niku ada uang yang jatah untuk beli kitab. Jatah uang yang jatah untuk sedekah mbek santri. Jatah uang sing tak nggo li ilahi kalimatillah. Itu tidak pernah saya pakai. Termasuk li ilahi kalimatillah sering tak nyangono gus-gus sing alim sing terkenal. Kalau nak nyangono iki kuat-kuat. Nak gus sing alim sing terkenal. Pikiranku sederhana, ini membawa syiar Islam karena dia terkenal. Jadi jangan kira sedekah hanya untuk fakir miskin. Sedekah itu kadang juga butuh pada orang yang tok. Karena yang dia membawa a'ba'ar risalah, bawa beratnya risalah. Meskipun ya tentu ada sedekah orang fakir, ada macam-macam. Ini penting kalau aturakan. Artinya gini, saya merasa syukur bojoku iso mangan sesuk. Tapi itu tidak ganggu uang saya yang banyak, yang cukup untuk selera-selera li'ilai. Itu ya sama dengan yang dilakukan sahabat. Ini rumah tenan. Sayyidina Utsman ketika perang Tabuk itu bisa menyumbang 1000 dinar. Ini kalau cerita. Ini hadis mutawatir, hadis sahih. 1000 dinar kalau 1 dinar itu 4,2 gram. Itu kan sudah 4000 dinar. Mau di bulan mawon ini. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau Sayyidina Utsman nyumbang 1000 dinar berarti berapa? Sanggapnya 4000. Buatan di bulan tahun 4000 gram. Kalau 1 gramnya 400.000 berapa ya? 400.000 kali 4.000 tidak? 12 miliar? 16 miliar. Ayo Sayyidina Utsman nyumbang perang Tabuk 16 miliar. Ngono nak iso mlaku-mlaku kelaparan gak wani mangan. Kudu dihisab deh. Dia duwe. Takut Nabi man kok mlaku-mlaku jare Suraman. Perkara ini nak ngamal itu dia pede. Perkara ini mesti bener jadi pede. Tapi nak pede pangan dhewe gak pede. Engko nang ramen desa. Nak lesu banget mangan mesti halal. Perkara ini nak lesu banget, nak ramangan mati ku mbok paribasane dipangan haram ae halal mergo darurat. Nggih jajal. Lani kula nak ngaji pede kula nak ngaji seneng guyon. Bro pas ngaji ku pas sesuai perintah pangeran wong alim kudu mulang. Lani kula pas mulang berarti sesuai perintah pangeran kula pede. Tapi kalau nak nampak tamu rapati pede, gak jelas apa tugas wong alim nampak tamu ora roh. Tapi nak ngaji kan jelas wong alim jan tugasmu mulang. Lani kula pas mulang pede. Sampai seperti itu. Artinya gini, jangan kira para sahabat yang kesulitan makan terus kamu artikan gak punya uang. Orang ngono iku carane mikir sahabat. Nabi pas haji itu memberi hadiah ke Ka'bah itu 100 unta. Mergo
mulai dhisik agar Nabi haji wong saleh-saleh haji ngekeki haji. Ngekeki napa? Haji. Mergo ayate ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyamal linnasi wasyahral harama wal hadiyah. Haji ku hadiah. Jadi haji ku di luar sampean bayar jam kesunatane kurban di Mekah. Kalau ini pas haji 2013 di kurban di Mekah. Jam niku kula bayar $270. Diiling-ilingan, gue iling-ilingan nak dhisik tiap wong saleh haji ku yo bayar napa? Haji, mboten jam lho, napa? Haji. Dari ku lire Nabi ku bayare pinten? 100 wong. Padahal Nabi ini miskinan wa amit nih. Miskinnya Nabi ora kok Mustafa boten kena bayangno terus. Kok Mustafa rumah lele boten. Iku bingung ora wong akeh. Wong tak ben ngitung nyawane lele mati piro. Repot. Lele serak peduli wong mati di Syria. Sing penting lele. Dadi dene ora wong mati ning ndi Mas? Syria. Jumlahe gak ora. Nah lele mati. Ngono kok ngaku saleh lha iki kelakuan kok ngono. Umat Islam mati ning ndi ra dipikir. Nah lele mati. Pikir. Fakir ngene iki egois to. Kudu barani saleh wong anteng. Urip. Tapi yo terus nang terus. Ora terus tutung. Serangane kok mutu. Mutung mati kabeh. Oh dunia betul. Malaikat Mikail lho Fatihah terus ben kenal. Ora kenal. Jadi malaikat bagian bagi rezeki malaikat sinten? Mikail. Lha iku ning bukune ora ngono kuwe lah. Ora kenal, ora nopo? Mulane ijazah di Jawa Timur kono ijazah dhuwit. Iku Fatihah uga kira karo. Ijazah nopo? Dhuwit. Wong ngekeki dhuwit ditumpuk terus diijazahi. Udah mandi ora ya ora. Ora boten ate deh. Mau kudu guyu wae wong nganggur nganti ngono. Iki coba lah komentar kualat nek komentar. Aku ora boten. Jadi ngaten iki. Dadi wong udah salah paham. Nyongkone nak Nabi melarat terus melarat tenan niku boten. Mergo melarat nganti pada batas dadekno wong dolim puasa. Niku malah dolim piyambak. Mergo ngekeki ruang wong dolim nguasai wong so. Apa meneh nak luwih parah wong kafir nguasai wong napa niki ngene. Padahal wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina napa sabi. Selawase nak iso wong kafir aja ana dalan nguasai tiyang napa Mungkin cerita tentang mriki nate kula cerita. Kula gak ada tangga. Adike mondok ngapal Quran teng bapak. Yen bapak cek suka. Niku Mbak Yune niku buruh teng non muslim. Niku nate tanglet kula nangis mergi nak Ahad niku pokoknya hari-hari biasa kon goreng daging babi. Meskipun tinane niku saya dia diberi hak masak sendiri gak pakai wajan itu. Dia tidak harus makan daging babi. Tapi yang dekne nangis itu tiap minggu kon ngetero anaknya ketika sekolah di gereja. Iya gitu. Iya, selama ini kan orang-orang zuhud itu hanya mikir wong zuhud yang kebetulan soleh, urip rumah musola, terus gak jadi gue wong kafe. Kebetulan tidak ada kompetisi yang keras melawan non-muslim. Sehingga zuhudnya anteng terus rokok pojok musola, nak reso turu golek kancane. Terus ngitung koncoku sing mati karek aku ngono. Tuwa-tuwa mati dhewe ngono. Lho kula niku anake kiai, lan kula tamu kok diaku iku anake kiai, putune kiai roh kelakuane wong-wong ora. Wong ketika muing ngaramno rokok, pertama yang nemuin saya itu kiai yang jenis begini. Gus kula nu sowan jenengan jawab jujur. Kula nu tiyang melarat, Gus kula nu kancane abae jenengan. Melarat ora barbar nganti sakniki. Hiburan kula niku anggere damuk bojo rokok ning pojok musala. Mek kanca-kanca kiai. Lah nek dikaram terus hiburan kula napa lho Gus. Akhirnya tak jamur khusus jenengan halal iki. Mur khusus jenengan halal iki. Mergo rokok haram iku perkarane ora mendesak kok rokok. Nek kangge jenengan mendesak lho Gus niku hiburan ku. Nggih pun halal lah niku pun darurat timbang sampeyan rokok stres malah repot. Malah ngobatno bareng. Jadi wong tentang daerah kula ana klub jagongan pojok musala. Niku ora jadian. Angger setengah 11 iku udah rono kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Nah sing kiai atas mboten.
Kaya atus bangunan pun boten, kula pun boten. Iya kiye musola, ngono ora jajian. Ono klepe mun. Yo do iso maca muin, nek mau muin takrir ku nggih mlaku. Tapi ora di selera dakwah ilahi kalimatil lam Gus ribet mek nopo uripe. Wah itu ketika rokok diharamno wah yang sowan saya banyak sekali. Iya Gus hiburan kula nek kiai. Ndok dangdutan ra pantes. Maksiat ra pantes. Lha hiburan rokoknya kok di protes kan. Mboten ate bae ndok dangdutan mboten ate. Dene protesnya perkarane kula niku wis kiai Gus, ndok dangdutan ra pantes. Kok hiburan rokok wae kok. Haram pun jawab jujur Gus. Haram tak jawab halal, mulai sok wagane ra karuan. Wong anggere wong domo, oh karo Gus kok halal. Kula ra rokok, lho ketok adile kan. Kula kan mboten rokok. Justru iku ketok Gus Pak sing ra rokok darane halal kok. Waduh matekno. Ngalor gitu dari Gus Pak rokok halal lah ngomong. Tapi kiai-kiai ngeten iki wis kudu mbok hormati. Kula nek ketemu tak cucuk pengkodane bapak. Tapi nak fatwane tak kritik. Mergo fatwane dekne menentang fatwane Imam Ghazali. Cara kula dekne pinter Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali pinter dikira. Lah Mustafa Imam Ghazali ya ora bandingane. Awas nek nglawan fatwa ini. Jadi masalahnya seperti itu. Kula piyambak nak mangan. Lho kula niku cara lahir nggih. Niki kula cerita awak kula juga. Kula cara lahir nggih gak ada mobil, tapi kula nganggo tetap sesuai idine syarak. Kalau kira-kira secara syarak itu tidak halal dan masalah kula tidak berani. Tipe mobil wae pengira. Lan kula tetep jarang. Tetap sak kadare maksudnya. Biasanya kula nganggo mulang utawa pas syukur. Pas syukur artinya pas kepengin marung kok syukur malah kula piye syukur iku ibadah. Tapi nek kula golek dhuwit sing rawan ora entuk malah ra tak nggo, wah iku wong kemrungsung. Kecuali jupo, nek tak nggo ra apa-apa syukur, nek golek kan repot. Golek dhuwit kok jupo dhuwit ki mulai Mas. Jupo. Nah jupo ora apa-apa kan gampang syukur, nek golek berat. Masuk ke nganggo bojo kudu nganggo idine syarak. Buktine nak pas haid ora oleh dikeloni. Pas kira iso nafkah ya ora oleh dikeloni. Dadi ora iso mentang-mentang di bojo ayu terus ngrasa iso nguasai ora iso. Kabeh butuh idine. Lah Sayyidina Utsman di donya akeh, tapi nek dipangan dhewe ngrasa halal ta ora. Aku bar mangan kok mangan meneh. Kayak khimar ae koyo kebo mangan. Mikir nek ngarepe mangan mikir. Akhirnya rapati wani mangan, akhirnya kuru, wong sugih kuru. Tapi bareng ngono perang, ngono jihad, kurune miliatan. Mergo mesti halal, mesti bener ya pede. Kayak kula pas mulang pede, mesti bener ya mulang. Tapi nak kula pas ana tamu, rawan salah. Nak tamu sugih rawan tomak, tamu melarat kok Mustafa rawan ngenyek. Kan padha klirune. Tomak yo kliru ngenyek. Karo ora usah ditamu malah penak. Anu takdir ngono ae, anu sing kesasar tak tompo. Tapi aja niat awas ben niat sono. Nah kesasar lah. Mung kesasar ora jarak, no. Tapi nak mulang mesti bener ya, wong pangeran nyifati dzate mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah Ar-Rahman iso bedat sing mulang Qur'an. Kalau mulang seneng, kemulang sifatnya pangeran. Sifatnya Allah yang dikenalkan termasuk sifat mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Nek Iqra nggih sami Iqra bismi rabbik. Kalladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Akram sapa? Alladzi 'allama. Pangeran sing mulya, sing lomo. Ukurane lomo piye? Sing gelem mulang. Akram alladzi 'allama. Bilqol. Lan iki bener ngaji go pulpen, go paham ora pokoke go pulpen. Go pulpen iku ditulis pangeran mulang alladzi 'allam. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bilqol. Terus allamal insana ma alam. Nek ana pas mulang pede. Nek nampa tamu rapati pede. Mergo rawan salah. Itu di manusia itu rawan salah bener hikam. Cara hikam ngene nek nyek manusia. Ilahi. Ilahi maknane curhate hikam. Ilahi. Mangkarat mahasin hu masawiya. Fakih falataqulu masawihi masawiya. Minta eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek. Apa meneh pas saiki misale kowe di toko waris. Seneng bojomu seneng, kabeh seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati, mergo kowe lagi laris. Kowe dadi kiye terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki, anggere wong ngundang liyane kemahjub.
Wong pas apike wae elek, apa meneh pas elek. Ana wong ngutusno Ki Mustofa. Oh, Ki sakniki gendhos dan ketok yo jenengan. Dia ngelem Mustofa sitok ora jelas bener e. Kiai iki yo diadi. Mulane wong pas apik lah kon istighfar, mergo apikmu cek mahjubno wong liya, aja ana eleke. Makanya wong kudu istighfar. Apik empe ana. Apa meneh pas? Jadi mangkanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Wong pas apik wae elek. Apa meneh pas? Lho contoh gampang nak teng kampung. Kulo niku sering bingung ini curhat. Ini seksi ana ki misbah ana kabeh ana kiai-kiai. Kulo niku biasa mlaku-mlaku kinjing ambek milan ambek anak kulo. Kadang ketemu pernah bude bule. Ya, nang kulo aku bareng kowe itu ngapene pandangan, nggih, Mbah. Bareng pandangan. Ya kadang nggo mobil, kadang nggo mio. Kulo yo mikir. Sampai kulo dia sepuro super tosa sing biasa tok pandangan. Ya perkara nek kamu sepurane yo mau ora sidobal kowe gara-gara pel aku. Ora apa-apa kak aja. Jadi kan di satu sisi kene men sosial numangno wong mlaku, tapi sisi yang lain kan terus wong iku ora umbal. Gara-gara ora umbal supire kan gantok penumpang. Paham ya? Lah iya kok kowe ora tau mikir ngono to. Lah iya kan iki ora dadi wali-wali perkara niku mikir. Ojo kusur tok mikir bareng, ojo. Lah iya misale kowe ning ratan gede sing ana angkot. Sono kanca mbok jak apik kan etikane. Mosok aku numpak mobil ana rugen ora tak jak. Kita melas ngono kan dijak. Kowe cara pengiran aku dibiji apik. Bahak apik ana rugen dijak bareng tok giwangan. Bareng ngono Mustofa supir angkot yo kere yo soleh ndi musola. Terus waduh penumpang sitok wae ilang. Jadi dari kritik hikam mangkanat mahasinuhu wa masawiya faqih farataku masawihi masawiya menuso apike wae apa meneh pas. Nah, jajal masjid guys sing apik. WC-ne apik, fasilitas apik, AC. Terus wong itikaf ning kono kerasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Nek masjid apik ku nglahirno komentar ngene iku. Mulane masjid pelek wae ora. Paham ya tak maksud. Kowe gawe masjid apik, ngono lho. Wah, apik wong elek, jenenge apik, fasilitas apik. Mustofa rono wis bani sing lega, rugen rono isih lega. Bariku itikaf lho gak gremeng. Ora kok masjid desa aku. Ora dadi dadi, elek kabeh. Terus lho mari kiai ngono iku. Menusa. Bar masjid apik boyo wis meneng. Berarti gara-gara komentar iku gara-gara salah sapa. Salah masjid apik terus dibanding-bandingno. Makanya aku nabi rukin api teman-teman mah, aku khawatirku Gus Balu ki apian, ki liya kok. Kemudian sering tak pisoi deh. Tujuanku ben ra diapik teman-teman. Nanti apik teman-teman malah wong kula wis misoi wae mahjubno wong akeh apa meneh gak misoan. Malah akeh maksud. Nah iya. Dadi ilmu ono sing ngene iku ben wong iku apike wae. Apa meneh? Mana wong men salat saf awal terus kok kula. Gus sirine apa jenenge atau salat saf awal. Padahal hadis-hadis sokae fadilah saf awal iku akeh. Saged sak. Lah aku ora salat awal gara-gara kowe. Lah kowe ngene saf awal terus wong dia ora keduman. Saya pikir iya Gus. Lah iya kowe aneh-aneh wae. Lah wis bukti yo. Jajal sing biasa saf awal kon mundur kabeh. Engko atep saf awal ono sing ngisi yo. Nggih Gus lah yo melane. Nek ikhlas ora iso ngomong wis menengah iso. Jadi cangkemmu Gus lho, kaya dikandani malah. Nek ora iso hafal lae nek mati paling apik usah. Awal iki ora usah ujug hafal paling apik. Piye-piye wong liya ora iso hafal mergo mbok kuasai kowe. Ya sama glone to sing mulia ape mah. Lah nek jadi biasa hafal mundur kabeh, tetep ono sing ngisi to. Tapi kok jerok-jerokno ya. Iki ilmu dhuwur dadi ora usah jerok-jerok. Kok terus ya sopoke aku mau cerita, iku jare hikam ora jare aku. Diketok ya bener sing ngomong wong alim. Jadi manusa iku mahasinuhu wa masa biya pakai falataku masawihi. Misale ki harmonis mbek bojo. Misale Mustofa lagi harmonis mbek bojo, bojone dicap mlaku-mlaku ya tuku bakso ngono wae.
Ning Carrefour ora kuat. Jelas ora kuat ya ora ono dalane. Ale golek bakso kribo apa ngono. Iya sih ngono. Ayo. Saiki anggere ana keluarga harmonis iku jare sing masak ning omah ra marung. Lah misale harmonis ra masak ning warung terus akeh warung-warung iku kadang sing duwe ya santri. Ukuran keluarga harmonis kan jare sing mangan ning omah ora seneng marung. Lah misale wong ora seneng marung kabeh, warung nak tutup kabeh. Padahal sing duwe ya wong saleh. Lah saiki sing seneng marung ya repot. Engko barang ning warung ana wong sing luwih aja Mustofa ngeluh. Jebule ala tujuan repot men. Lah sing apik piye ora ora. Pokoke wong apike wae apa meneh. Ya tapi ora usah jero-jero. Pokoke anggere gak maksiat iku apik, ora usah jero-jero koyo pitam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis endi-endi. Ulama dhisik mikir nganti nopo. Wong alim nganti. Mulane wong dhisik ado kok ujug, ya ado kok penyakit apa? Mereka masalah kan. Dia mau misalnya ono keluarga harmonis ukurannya kan makan di rumah enggak di warung. Nah, warung terus piye? Golek rezeki yo perintahnya pengen. Wong mangan ning omah kabeh, warung ya ora napa? Ora apa. Wong seneng sof awal kabeh. Terus bangga dekne sof awal. Wong liya salat ora sof awalnya ora rasa-rasa. Ora rasa-rasa wis mbok puasa iki kok. Wong kowe wis mulai pujian kok karep. Ini apa sof awal piye? Nak kowe niat wong liya ben sof awal ya kowe dari awal go guri kok atau ana sing ngisi. Ayo jajal sing biasa sof awal kon teko guri. Kira-kira sof awale payu to. Payu. Sing mari ra payu gara-gara itu. Lah iya nak terus melane maksudnya ya sof awal ya yakin ana fadilah. Tapi ra usah diterusno ngadili wong liya. Mari fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Kowe ra usah nyutekno awakmu dhewe apa sing pirsa di sing paling. Ono ulama nak ketemu wong ora tau salam. Ya ono, termasuk kula rada niru tapi kadang-kadang ya salam. Benak salam terus kok wong Betawi. Ketemu sapa wae. Nah, itu dari alasannya kenapa kira tahu salam? Wah aku khawatir pas muni assalamualaikum, dekne orang balas. Mari dosane wong. Go balas salam ku wae. Pemene aku terkenal rapat itu senengi wong kok malah. Tidak tahu diri. Daripada gawe wong dia maksiat wis ora tau napa. Tapi rasa ganti halo wis meneng ae wae kok ora ganti wae. Ganti selamat pagi. Mulane sampean ngaji, ya pentingnya ngaji ngeten iki. Terus mulane nabi ku yo kata. Nabi Isa iku api-apike nabi. Nak mangan sithik ora tau rabi. Yo ora tau miso iku. Di rumahno bahwa barang apik ku kadang yo ana eleke. Nabi Isa iku api-apike nabi, ora tau miso iku. Ditabok pipi kiri wis dikakno pipi kanan. Saking apik. Saking apike wong akhire dekne malah dagep anake pangeran. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku trauma bahwa metode itu tidak harus diteruskan. Meskipun Nabi Isa tidak salah. Nabi Muhammad itu ada di depan umum, kadang malah yang jauh di teras. Ben ngetokno adek niku menungso, ora sampai dikultusno anake pangeran. Bahkan kadang dahar iku sampai jalan-jalan teng pasar. Jadi badhe dahar belanja teng pasar terus dahar. Pasti ora marung rene ora ono warung ning pasar. Akhirnya yo ono masalah sithik, yaiku rupa-rupane dikomentari, Nabi kok golek duit ning pasar kok yo mangan. Akhirnya Allah jawab, "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna bil asfar." Aku ngutus Nabi termasuk ciri khasnya mlaku-mlaku ning pasar, kok wae mangan yo mangan. Memang ya ada kecelakaan juga, terus Nabi itu dikritik, Nabi ora dimuluh ning pasar. Tapi lumayan, ora sampai dagep anake. Jadi kabeh ono regane. Misalnya aku dadi kiai khusuk. Khusuk nak omongan sak kadare atau misoi Mustofa atau misoi Rukin. Yakin ya Mustofa sama aku mesti melungker ra kok bermatur. Wong wis walim khusuk wibawa wes. Wong sowan mesti melungker. Akhirnya rawani matur problemnya. Tapi baru kayak aku sering misoi Mustofa malah men matur terus. Malah lama kabeh. Masalah anak dilapor, masalah dia dilapor. Lu tekan swarga neraka kabeh lapor pisan, lho kok penak.
Artinya tadi, andikan gue terlalu khusyuk, omongan terukur, efeknya Anda sebagai ulama apa? Orang tidak berani tanya. Iya betul. Kalau terlalu, karena terlalu wibawa pasti. Loh, wong wis ngalim kan wibawa, tambah khusyuk, tambah wibawa. Nah, kowe orang ngalim khusyuk lara wibawa, nak sing ngalim kan. Dan Nabi itu hebat, Nabi itu wibawa, tapi wong wanita kok. Ya itu tadi, Nabi mergo ngukur. Mulane masyhur sahabat takok Nabi biasa, nganti urusan sing jorok-jorok kan biasa. Biasa sahabat takok, kula nafal hadis. Ya Rasulullah, waqtu imro'ati fi nari Ramadan. Kula wae bar kelam pas rino-rino Ramadan. Niku sebuti Nabi pertama ya, waduh tenang ya, nggih tenang. Wong merdeka ana budak, mboten gadah. Poso rong wulan. Ya poso rong wulan wae ra. Iku bojone saking ayune, bojone sing hiper ya ora roh. Kemungkinane kan loro, saking ayune bojo. Nek kira tau ngalami mbok berarti wong sing ngalami berarti kemungkinan apa? Bojone ayu terus. Nek sing ora ngalami bojone lek yo ora usah dibawa. Ya ora mesti lah. Akhirnya jare Nabi, ya saya itu musitina miskinan kayak imangan suwidak wong. Lagi-lagi tadi, andai kan orang hanya punya kecukupan sehari tidak bisa bayar apa? Kafar. Kayak no sinten ya Rasulullah. Ya kayak no tangga-tangga paling fakir. Lah gua paling fakir. Sekere ngel-ngel wong. Kayak no sinten ya Rasulullah, kayak no wong fakir tanggamu bener. Kula paling akhirnya Nabi Fadakhalal hujrah, Nabi mengias kamare. Fa'akhoda miktalan min tamrin fa'ato. Iku buktekno nak Nabi ya duwe duit cadangan. Nabi mlebu kamar terus nyukani sak miktal apa cara kene apa sak. Iku lho kan ada sing ono cangklongane lho kenapa? Apa? Ora kantong sing sangka rotan iku butuh. Oh. Oh. Sing koyo ni buah-buah iku lho sing keranjang. Tapi keranjang kegedean sing ana dijupuk. Oh. Pas lho dhisik ora ono pas. Pokoknya miktal bahasa Arabnya itu. Nah terus Nabi mengambil itu terus dikasihkan. Itu bukti nak Nabi gadah cadangan untuk nama. Pokoknya Nabi dewe kiri. Aku mari ra duwe itu munggo duwe ngono tak ora ono. Kabeh cerita Nabi nang ngekeki ya ngekeki ae ora ono nek hadis Nabi men muni apa? Munggo aku. Aneh-aneh. Jadi wong kudu iso ngukur, meskipun Nabi donga akhini miskinan ora koyo sing mbok bayang. Terus miskin aku BPKB dorane omah mboten ngoten. Niku miskin kreatif. Miskin pola gitu napa? Miskin napa? Wah, seperti melarat itu. Wong dhuwit nyaur utang ra usah anak aneh abot malah nyaur sing ono. Ayo nak ra wong mlete mosok. Alasannya enggak orang mesti disawang ke sisi darurat. Siapapun itu wae kalau suwun gitu. Terus iki dawuh Imam Ghazali yang diikuti ulama seluruh dunia. Kula lah tetap seneng, urip miskin tetap seneng. Tapi miskin dengan arti yang kita makan. Kita harus makan qadril hajat. Misalnya kira zuhud nganti lesu, wis pokoke aja nganti pas kuwargen dicek. Utawa misalnya kepeksa ya pas iso syukur. Misalnya ke suara kok delok gedang seneng pangan. Ndelok semangka seneng ya pangan. Tapi nek kedua ketiga iku wis ora seneng iki, wis mumpung gitu. Jadi pokoke pangerane maklumi sing ijek seneng, seneng iku sing marai su. Tapi nek wis kedua ketiga iku jenenge wis mumpung gak bayar terus tenanan wae repot. Tapi nek ngene ra apa-apa ki. Ini nek ning omah perkara mumpung ora ning omah wae oleh. Pangeran maklumi, kok ngono maklum saja. Maklumi. Tak jamin pangeran apian kok masalah. Dieling-eling ini fatwa Imam Ghazali pokoknya sampai fatwa orang hanya punya uang yang kira-kira mengganggu kewajiban haji dan terus saran kula nggih wau misalnya kados Ruhin, kados Mustafa tetap dia niat haji 20 juta. Nanti kan ngumpul 3 juta kalau meneh jadi 2 juta, engko 2 juta kalau meneh 1 juta. Tapi ini menurut saya tetap bagus. Bagusnya adalah kalau ada uang induk 1 juta saat Anda rapat di madrasah atau rapat sama teman-teman urusan kebaikan bersama, pasti Anda relatif terkontrol pikirannya karena tidak tertekan kebutuhan sehari.
sukses. Itu bagus. Saya ulang lagi, itu bagus. Kayak yang dilakukan para sahabat. Sahabat Utsman itu kaya, Abu Bakar ya kaya, tapi sering melakukan perkara ini mereka ada berani makan sehingga untuk izinnya Allah Subhanahu. Kalau ya duit, kalau nggak duit terus, tapi yang berapa tasaruf kok kira-kira ramah maslahat. Lo kalau nak tuku kitab jutaan, perkara ini mesti bener nih. Tapi kalau rawani mangan sadekan untuk jutaan. Itu mesti uang soleh mesti begitu, mesti seperti itu cara berpikir. Nak tasaruf bawa kebaikan, wow ya. Kalau jagungan kayak tamu rong jam kesel, sak jam. Kalau mulang tolong jam, mau pantas kuat. Sange ora pantas. Kuatir sama iso ngadai kan malah bingung. Mau nih. Ya jajal lah wes, saya kok jajal barisa ngulang nanti subuh kuat. Ilmu kula rantai, yakin tak jamin rantai. Tapi ada ae sing tek ayo. Lah aku jajal kan. Tak ulang mulai bisa sampai apa? Wah, anu Bukhari paling lagi kalau kuras. Nggih Mas Bar. Nganti subuh paling lagi cukup ilmuku cek. Tapi barang aku muka safa ada wis kotor-kotor. Ada gelas ae diulang udan terus. Tunggu serasi mau kuda. Pertama kuda susu kuali. Saking baterai kejoget baju. Pertama kuda. Baru keluar kelempang. Mau ngaji jam 11 saya Mustafa tur, mau ngaji. Ya, jadi tengen-tengen. Jadi fatwa sing yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafaru al maliyah wa kulli ibadatin nitat bilina aninnas idza asbahan nas la yamlikuna illa qadra hajati. Fatwa iku wa huwa fi ghayatil kubri. Fatwa itu buruk sekali. Ngadul Bos. Kan percaya beremung awas. Ya tadi kitabku ini halaman mau tak digono. Wah misalnya halamannya agak sama ini tentang kitabul halal wal haram pun ya. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntala wa mablagha ridha wa zinatul arsh.